Keserangan Ki Dalang, Ki Sarjono Krido Buwono dan kebareng kalau kekalis kembaran ingkang minangka talangipun atur talangipun mangandan ngaturaken ing mriki Sugeng Amirsani gelaripun Ringgit Purwo Sedalun atas ngantos ing pupusipun pakeliran akhirul kalam saking kawula ihdinas siratal mustaqim bila taufik walidayah birido walinaya wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun matur nuwun.
Cek. Amor wani kumalare ringgit purwa budaya ingkang linuhur ambabar sifate kawulyan saturut terus suci putih rahayu sakum katumati sabawana pinayungan Gusti salamiya. Sifate kamulyan saturut terus suci putih rahayu sakum katumati ing sabawana pinayungan Gusti salamiya. Sangkalane bawono
sing dupa melon ngeneng kentiasa ngobake suruh mayo sang yaksendra kura rupa angises kadi arati pang sempal kaprapal selo selo kablasa katulumayu mengungsi
swara kang srara kang jaga bumi. Aku ya ora mikir kok go nek tambahan didik mau. Biasane neno tek. Ya, iki diimbui. Pandya Batari Permoni maramani rada ndawe cedhak-cedhak ndak caketake lungguhmu bebarengan. Nalendra ing tawang gantungan Prabu Dasa Kumara saandane kang wis yoga ing gawe sawiga ing giri. Sajroning petungan iki ayo padha sepejagong nyarasihake bab perkara undraning kahanan jagat saiki sing lagi kaya dening Basanta kang katameng hima. Ngibarate kaya dening srengenge sing kalingan mendung. Ya Kakang Bathara Kala piye? Sajroning padatan kabeh ki padha bingung sakjane nggon pernah kuwi ngantarane panjenenganmu karo aku iki piye? Lakaring lakon nek durga kuwi nyeluk Bathara Kala ki kudune anak ning kowe karo aku dadi ngakang. Ya iki popong didelok karo kiyaine dalang saka Rejasa kok. Ngiras pantes aku meguru karo sekolah. Sajroning pamatan Pustaka Raja kuwi durga kuwi ndangu lawan Bathara Kala majipe ngakang. Mongko nyatane Kakang Bathara Kala. Lakon pangruwetan kae panjenenganmu dibadi saka Kama Salah Kama Wurung kedadian saka Kama Salah pukulun Bathara Manikmaya ya pukulun Bathara Guru. Sing nalika jaman semono lagi temanten anyar karo aku. Ya sang Bedari Oma. Mongko mbiyen ki wujud kuwi jane ya ayu. Nek ayuku iki mbiyen ki ngungkuli bojone Mas Puji. Ning ya krana aku mau nalikane madya gantang aku diperkosa karo Bathara Guru aku ora gelem. Wekasane raiku dirusak tanganku dioklek-oklek nganti dadi teman kaya ngene iki Kakang. Iya. Lah karana sahwate pukulun Bathara Guru sing gedhe nalika jaman semono kuwi sing kudune dimuntahake marang rahimku nek wekasane muntah ana ing jaba. Kumplianging santen mau banjur ceblok ning segara wekasane dadi sliramu ya Kakang Bathara Kala sing diarani Bathara Bekongkong. Oh, iki mawil barudong nek iki mbiyen kedadian saka pejuwe Bathara Guru. Mula dianek lakon pangruwatan mau marga sapa sukretaning jagat kuwi kabeh kebak teka Kama Salah Kama Wurung Kakang. Oh, sejarah iki ngono kuwi. Iya. Lah kok kowe banjur ngakang karo aku merga pernahing tuwuh saka panjenenganing pukulun Bathara Guru tegese jenengan kuwi sak perangan kedadian saka banyu adining pukulun Bathara Manik. Mula aku wajib ngakang karo panjenenganmu Kakang Bathara Kala. Wih, sinden-sinden ki nek nggo wakjo sak nggon-nggon. Dadi Bathara Kala ngene iki. Sok nagih goleki mboke karo pake. Wih Bambang wi dititeni aja saka ning galengan, Bang. Dadi Bathara Kala nagih karo kowe. Batari Permoni, aja dadak nganggo gojekan hayu. Mong aku bakal nyara widhekake bab lakon kahananing jagat dina iki sing lagi nandhang Sukerta. Kabeh mangun dumadi saka rekayasa, reka daya ning ulun lawan panjenenganmu supaya aja nganti bablas
pepundhening dhewe sing madya padha Sang Hyang Ismaya nggoning bakal hambangun wujuding kahyangan yen to nganti kelakon Semar mengko mbangun kahyangan padha karo Semar ngilani dadaning para dewa ngepel mustakaning para Jawata sedhithik akeh panjenengan ulun kudu melu tanggung jawab perkara iki Sang Bathari Permoni patopet Kakang Bathara Kala yen to pancen Kakang Semar mau wujude mung bakal anjejarah marang wujuding kahayuwangan kepengin dadi dewa kamangka Kakang Semar nalika jaman semana trinitahake dadi dewa darat majib momong trahing kusuma tembes rembes sing madu tidak lopo truning Andanawa reh tegese kabeh mun duwe jejiban dhewe-dhewe lho Kakang yen to Kakang Semar mono mung bakal ngayawara Kakang Semar mono bakal nyerakahi marang wujuding kahayuwangan sing saiki wis dikuasani lan pukulun Bathara Guru. Iya Kakang, aku lawan panjenenganmu kudu dadi aming tameng ing njunggring Salaka aja nganti dilarung perkara iki. Iya Sang Bathari Permoni, mula saka iku ayo sing padha dening ati-ati. Lelakuning para jim setan priprayangan gawe goreh katentreman supaya kahananing Semar nggoning bakal mbangun kayangan mengko aja nganti sida. Iya Kakang. Sikra bala kang tumingal Acampa samya medali Ular tadet wileting kata Dahyang kung manguncang iti Benjang sangat jilati nyomet daling wus Ler sarapat ingsun tumiling hanggulati puspita medemendang warni Kuku sing tuwa kumalem Permorare mongos ngomong brangengen kadya karonaning kaswasihaning marga mamalatkum Risang gondo wastratmaja ora pangling ulun waspadake pendhita saka panca Begawan Durna Ya sumonante sumolole duk ning dupur wana dadi alas. Lole sumonante sumolole duk ning dupur alas dadi wana nggih dadi alas. Kuwi nggih Narada. Nggih niku kula ngampil sekedhap. Lha nggih kula sewan kula ngadiantra maju kula ngaturaken pangabekti mugi kaja kula. Iya. Pendhita saka panca Barat Wajaputra wis tak tampa lungguh kang prayoga. Pedane Permoni bekti kula katur.
Iya ya Durna wis tak tampa gawe ning atiku penak nggon mulungguh Pendhita Durna. Niki wis akan dawuh. Ya kene wis sasatrewemu satata lenggahmu kene matura Kang Prasaja. Ulun widekatekake kanthi tetela ana wigati apa? Begawan Durna sira munggah marang Kahyangan Dandang Mangure. Nggih mulun malih menapa? Anggen kula sawan antara paduka menika namung boten langkung bobotipun kula men dipun tangisi kaliyan anak Prabu Duryudana. Dados kula menika mung kesraya kaliyan anak Prabu Duryudana supados sawan dumateng ngarsa paduka pukulun Bathara Kala tun Pandya Bathari Permoni. Ana wigati kang ngendi Durna matura. Nggih. Pukulun sejatosipun anak Prabu Duryudana menika anggenipun sampun pitados asung bulu bekti dumateng ngarsa jengandika yuwang adi pukulun Bathara Kala tun Bathari Permoni menika wau. Mboten ngirang-irangi dumateng raos bektinipun anak Prabu Duryudana ing sekawit. Anak Prabu Duryudana menika namung badhe pemuja dumateng paduka, memuji dumateng Sang Bathari Permoni. Supados lestantun widodho anggenipun jumeneng Nalendra wonten negaring Astina menika sampun ngantos menawi benjing kelampahan pupuh perang Bratayuda Jawa Binangun Kurawa menika kawane ngajurit. Penyuwunipun anak Prabu Duryudana anggenipun jumeneng Nalendra wonten negaring Astina menika saged lumuntur dumateng putra wayahipun. Sampun ngantos kalungsur dumateng sinten kemawon napa meneh dumateng para Pandhawa niku wukulun. Oh lele sumonante sumolele. Menapa kinten-kinten kala saged kasembatan nggih Lun. Piye Permoni? Iya ya Kang Bathara Kala mbok aku sing munjuk atur lawan Pendhita Durna. Ngene Pendhita Durna. Ulun bisa minangkani apa sing dadi penyuwuning Prabu Duryudana kepengin dadi ratu. Selawase urip nganti tekan putra wayahe aja nganti kelungsur lawan sapa wae wujuding negara Ngastina. Tak udanani nggih. Nanging weton sing jenenge Prabu Duryudana mono saben wulan purnama sidi. Saben wulan purnama sidi kuwi tegesing sajroning candra kae wis bunder seser. Merpeki ing Madya Rati tegesing tengah wengi kudu sesaji wujuding bocah ontang-anting. Yen ora nemu bocah ontang-anting nemu bocah gedhana kelawan gedhini. Yen ora nemu bocah gedhana gedhini nemu bocah sendang kapet pancuran atau kapiran mancet kapet sendang. Yen ora bisa mujud kuwi mujudna bocah Pendhawa lan Pendhawi. Aduh niku napa Yun? Sing jenenge bocah ontang-anting mu bocah sing ora duweni dulur, ora duweni kadang. Lanang wadana yen siji ora duwe tunggal iku jenenge bocah ontang-anting Durna. Sajroning wulan purnama sidi wancine tengah Madya Ratri bocah mau kudu disandhingake ana ing patumangan mengko Kakang Bathara Kala dhewe kang nyidikara. Menawi mboten wonten wujuding bocah ontang-anting lajeng dos pundi gedhana kelawan gedhini lanang wadon. Lajeng wonten sendang kaping pancuran kapuran pancuran kaping sendang menika kados pundi werdinipun Lun. Sendang kaping pancuran ki sing mbarepe wadon. Mbarepe kuwi lanang, tengah mau wadon, banjur ragile lanang. Kuwi tegese sendang kaping pancuran. Oh, ngaten. Menawi pancuran kaping sendang, pancuran kang kaping sendang kuwi ya kuwi mau tengah lanang kanan kiri wedok tegese mbarepe wadon, ragile uga wadon. Yen sinebut Pendhawi kuwi wadon cacahe 5, sebut Pandhawa kuwi lanang cacahe 5. Ora ketok sawiji kudu disiapake ning patumangan. Mengko lamun tus wanci Madya Rati jroning wulan purnama sidi mung Kakang Bathara Kala dhewe kang bakal nyidikara kok Durna. Nggih Lun. Piye sanggup apa ora Durna? Dipikir yen Premban niku nggih enteng nggih abot merga sampeyan tiap wulan butuhne wadal kangge pukulun Bathara Kala.
Contone kaya kula niki sing pun nglampahi nalika bedhahe ngalengka Ndraja biyen. Wiwit kawitan jaman Lokapala nganti brubuh ngalengka kula rumiyin nggih ngaten. Menawi mboten saged kasebatan menika kados pundi? Kulun. Durna. Yen to jenenging Prabu Duryudana lan Pendhita Durna ora bisa nyetepi sesanggeman. Bathara Kala lan jeneng kula bakal tunggu marang Madyapada nguweni ampunan kang sepisan, kang angka 2. Yen jedhel panggon marang kaluputan bakal ana teguran tegese ana ujian sing kudu sira sanggul. Wondene kang angka 3 tetep jeneng sira badal ora bisa ngujudake kutukan sing bakal teka Durna. Kula ajrih ingkang ketiga kala wau. Menawi ngantos kenging kutukan menapa Durna nggih badhe kasempyak dosanipun anak Prabu Duryudana, aku ora peduli Durna. Sapa wae sing ngombe nggih Prabu Duryudana wajib minjuk dadi reraku. Piye? Pendhita Durna dipikir dhisik. Kira-kira wis ngantepi sanggeman mau apa durung? Nggih, mengkulun. Mangke badhe kula aturaken dhumateng anak Prabu Duryudana. Duga Wasesa purun lan botenipun kersa lan dipun lanjutaken lan botenipun menika gumantung dhumateng anak Prabu Duryudana. Keparing kula nyuwun pamit nggih mengkulun. Padahal pasihan kula badhe ngunjuk atur kersanipun anak Prabu Duryudana. Nyuwun. Pandyopo Pandhawa ngongsor ora iso topura Drame Polma Mas, kendane ben enteng Mas, tabotan kendang Mas.
Mandya bala Pandhawa mbyuk kumulung mangongsir ring sata Kurawa kambak gongking Srukati lae mblegegeg duwek mel sadulita iki Hanoman lho inggih kula Kyai ingkang sowan Ngadyantara Paduka sembah kula mugi kunjuk Kyai wala dalah aku rumangsa bombong bungah nyawang sliramu man ngelingi wiwit jaman brubuhe ngalengka biyen nggonmu tansah sentosa nggonmu nggunakake jiwa lan nagamu minangka kanggo tetombok uriping Prabu Rama Wijaya sandane mongko umurmu ki saiki wis pira man nyun inggih Kyai Badranaya sowan kula Ngadyantara Paduka ngiras pantes kula nyara widhekaken umur kula kala wau lho piye rumaosa pun bosen raosipun kula menika gesang wonten madya padha kebak kaworan dumateng watak nafsu hangkara ingkang saya ndadra Kyai sowan kula mriki mbok inggih kula dipun paringi margi kados pundi supados kula menika enggal sowan dumateng ngarsanipun Gusti cekakipun kula kepengin ninggal pejah Kyai lae mblegegeg duwek mel sadulita iki piye to wong lara do ditambake nggon kepengin waras iki wong sing bergas kok sing dijaluk kok malah mati Hanoman inggih krana kula sampun bosen lho Kyai kula sampun sepuh sanget kadang kula sak baraan sedaya sampun dados siti sampun dados lemah raosipun menawi wonten tiyang seda niku kula kok kepengin sanget duh Kyai mbok inggih paringa margi ampun ngantos dangu-dangu kula menika gesang kula nyuwun marginipun pejah Kyai aku dudu malaikat man aku dudu malaikat tibaning pati jodho lan rezeki kabeh mau saka ngayunaning lan panguwasaning Gusti aku ora bisa nduwa ora bisa ngrasa marang sepira wujud bakal dawa lan cendheke ngumur ing titah nek perkara tuwekku ya tuwek aku timbangane awakmu aku wae urung rumangsa bosen merga yen nganti aku bosen nglakoni ngurip iki aku mung sadrema kok man biyen Pukulun Bathara Tunggal nitahake aku maringi amanah supaya aku mudha marang Madyapada momong maras kabeh para satriya tama kuwi wis tak tampa kanthi leganing penggalih yen to aku jek dingu karo sing gawe urip iku diri meme karo sing duweni memean ning kene tegese jene tanggung jawab sing kudu ndak rampungake mula aja kaya sliramu Anoman aja kaya kowe banjur kowe nggege mangsa kepengin mati apa mangsamu nek wis mati kuwi wis mesti kepenak durung karuan nyatanipun sampun pecah mboten sami wangsul kuwi penemu apa kuwi Anoman ora kena guyon sing kaya ngono kuwi nggih mboten wonten ingkang WA SMS teng mriku dos pundi nasibipun ateges wonten mriku sami kraos sami kerasan wonten kuburan ya nek kepengin kowe ngerti sing saasline sesuk-esuk melu aku tak pendhem uripan kowe Pukulun lajeng benjing menep aku ora ngerti aku duduk sing gawe ndek dawa ndeke tumur ning sing penting ngene Anoman iki mengko sedelok meneh arep enek dayuh akeh ning kene ya dayuh ki mengko kudu sliramu sing merangkani ning sadurunge enek dayuh akeh kono semingkira aku tak semedi dhisik
Semedi yo aku arep konsentrasi meditasi. Aku arep yoga. Aku nek semedi aja nganti enek sing ganggu gawe. Aja kaya bojoku. Kancane semedi kok malah kono gatelen. Pegane ming kukur-kukur garuk-garuk. Kudu ngimbangi aneman aku njaluk nyisia dhisik ya Anoman. Aku arep matekung marang kersane Gusti Kang Akarya jagat Anoman. Kuku sing dupaku melun ngening kentiasa ngobeki kawangku sagung jajahan nanging sanget angi kipi nanging sanget angi kipi Risang reksi putra naya sangaya kirasa semedi lah ing kono to wau wujuding kilalah Semar Badranaya winastan Sang Hyang Ismaya wis manter panembah apa to tandane jroning manjing nggone ngasepen ameper panca ndriyane nutupi baban hawa sangane megeng napas maca rawat maca drasa Sang Hyang Ismaya lenging batos hamaos lah wijuta ya hukak hukak sifating ulah hukak sifating babar sedulur papat Samar pamoring sukma sinup moyo winahya ing asepi sumimpen telenging kalbu Ambukaning warana terlen saking liep layape ngaluyo jroning nggonku maca rawat maca udrasa iki mau nggonku wiwit banjur ana wujudan cat katon cat ora sing ana ngarepku. Ah iki sapa?
Iya ya Kakang Sukma Jati jadening Sukma yen sira pangling karo aku. Aku janggan asmara santo, aku kedadian saka daya nafsu mutmainah Kakang. Sing manggon marang dimakmu legi masaranku, putih rupaku, wetan panggonanku Kakang. Iki mutmainah. Iya Kakang. Saiki jejeneng sapa? Janggan asmara santo Kakang. Banjur sijine kuwi sapa? Iya, aku Nayantaka Kakang, aja lali karo aku. Aku sedulurmu sing kedadian saka nafsu musubiah. Sing manggon marang telenging netramu, mula jeneng sira kanggonan watak sifat kekurangan samu barang apa wae lan kepengenan barang kang endah lan edima babab kanggonan kelawan aku jining warnaku kidul panggonanku aku dumadi saka nafsu supiahmu aku Nayantaka Kakang. Ya. Manjur sing kae sapa gedhe dhuwur kae? Iya Kakang Sukma Jati. Yen sita takon marang aku duda manang mulung. Ya sinebut bojo gati. Aku nafsumu kang dumadi saka telenging talinganmu, mulaku kanggonan panas branan lan sak piturute. Jroning daya hawa lan nafsuku eneng mengaku. Seneng duka yaya silipi merga si Kakang kadunungan aku. Abang warnaku, kulon panggonaku, pon pasaranku, ya ing kene aku daya nafsu supiahmu Kakang Sukma Jati. Ngono. Terus sing sijine kae sapa? Iya Kakang Sukma Jati yen wetangkon karo aku nafsumu sing dumadi saka sarining bantala sing manggon marang pangrasa pangrasaning ilat lan uga waduk wareg lan luwene mung merga kadunungan aku. Aku pun siasmara santo Kakang. Aku dumadi saka nafsumu alu amah. Wage pasaraku lara panggonanku ireng rupaku. Lae blegegeg duwek mbel sak dulita. Nek ngono kabeh kuwi peranganing uripku. Iya Kakang. Ya. Pancen to aku wis tau dikandhani lan napa dawuh saka Pukulun Bathara Tunggal. Wong urip kuwi duwe bleger telung perkara, siji hawa ning nafsu. Ewadene kang angka loro ya kemeng pikiran kelawan ati kang kawengku ing jiwa. Ewadene kang angka telu wujuding raga. Dadi sing aran nafsu iki kaya sampean-sampean kabeh kuwi wujude. Ya aku mutmainah. Ya aku supiah amal aku alu amah Kang. Ya. Janggan asmara santo duda manang mulung bojo gati. Ya aku wis ngerti. Iki Pak Tomo wis duwe nafsu, pikiran, raga. Kabeh iki mesti enek telu. Enek bodi, enek mesin, enek sopir. Eneng bodine ora nek mesine ya ora mlaku. Eneng bodi enek mesine ora nek sopire ya ora iso mlaku. Enek dalang enek yoga eneng sinden. Mesti telu. Lahir, urip, mati. Telu. Lanang, wadon, banji. Mesti telu. Kabeh niku mesti telu. Mula entene nggih niku nafsu, pikiran pikir lan uga ati sing kawengku ing jiwa lan uga enek ing raga. Iya Kakang Sukma Jati. Lah iki mau kok banjur sampean padha metu saka jiwa raga iki piye? Amarga ora kuat panas rasane sajroning raga, prasasat kaya dene manjing ning kawah candra dimuka wekasen aku sakadang padha metu saka raga Kakang.
Iya ya Kakang, aku ora kuat panas ning sajroning raga, kowe nglakoni apa Kakang? Ya, pancen aku pitung dina pitung bengi iki ora mangan lawuh apa-apa mung mangan sego tok. Aku mutih ngono. Bola aku kuwi sing tak goleki mesti dina telu. Pasaran telu mana dijumplah dadine 40. Kuwi mesti tak gawe nglakoni. Nek ora tak rewangi kaya ngono kuwi ora laris. Oh, kuwi mesti disemak karo Mbah Tomo iki. Semak. Pengen laris kok. Lho, iki kaya yakin siji dina Selasa Kliwon Rebo Legi Kemis Pahing kuwi. Kaya dina iki dina 40-an. Kuwi apik nek ge memperdaya nafsu. Kuwi gunane kanggo pengasihan. Oh. Mula ya kanca-kanca bakul, wong seni kuwi nek nglakoni mesti Selasa Kliwon Rebo Legi Kemis Pahing nggo pengasihan. Lonte-lonte barang ngono yo. Golekane Selasa Kliwon Rebo Legi Kemis Pahing. Go penglarisan. Ana meneh Rebo Wage Kemis Rebo Pon Kemis Wage Jumat Kliwon kuwi ya 40. Niku kanggo nguwatke marang derajat, ngangkat derajate menungsa nek kepengin duweni pangkat kang luhur, pengin mundhak derajate, lakonana Rebo Pon Kemis Wage Jumat Kliwon kuwi ya dijumlah 40. Ngono Kakang. Iya. Lho, kuwi nganggo keyakinan lho. Kuwi nek percaya, lho kuwi. Mergo sakit sing diomboktekake. Iki kawruh saka pustaka raja. Wis genah iki darah aliran saka kraton. Ngilmu kraton Kakang. Iya. Enek maneh Kemis Wage Jumat Kliwon Setulugi kuwi ya 40. Kuwi nggo ngilmu ning katentreman bab kulawarga. Ya mutih Kakang, mutih. Sing dipangan mung sego tok. Kuwi. Engko nek lali campur uyah ya ora apa-apa ning wurung. Ana meneh Jumah Pahing Stupa Nakat Wage, kuwi ya 40. Iku kanggo apa Kakang? Kuwi mau kanggo gangsar lancarake ing bab perkara pambudidayane mula kunci sukses ing manungsa kuwi ya mung manjada wajada. Tegese kanthi dalil temen lan tumemen mesti bakal tinemu. Dilakoni nganggo dina Stupa Kliwon Nakat Legi Senin Pahing mau. Ngono. Jumah Pahing Stupa Nakat Wage. Kuwi kabeh mung 40. Iki wewadening pangeran, iki rahasiane ilahi, iki mujudake kunci sukses nalika jaman semono wong Jawa bedah tanah Jawa. Kuwi ora gampang. Mula saiki ya kabeh mau kena nengenake bab perkara ngilmu agama. Ning nek wis nengenake ngilmu agama ya aja ngiwakake ngilmu Jawa. Aja nrajang dina sampar wangke. Aja nrajang dina tali wangke. Jarene naga dina, naga sasi, naga taun wis ora usum kuwi engko kleru dadine. Nek wis ning lakon kesandung lemah rata kebentus sing tawang. Jarene mung nasib, jarene mung kodrat lan takdir. Mongko kabeh kuwi enek sing jenenge ujian, ana sing jenenge cobaan, ana sing jenenge kutukan. Kuwi mau. Nafsuku pantang perkara sira kudu ngerti. Apa to artine ujian? Ujian nganggo cara piye? Wong urip ning alam donya mesti bakal diuji karo sing gawe urip. Wong urip ning alam donya mesti bakal dicoba karo sing gawe urip. Wong urip ning alam donya mesti bakal dikutuk karo sing gawe urip. Nonton gedhe cilik ing keluputan, nonton gedhe cilik ing kesalahan. Aja ganti gajah ngidak rapah, palang mangan tandur jaran mamah kendali paribasane. Iya Kakang Semar yen pancen mengko aku miturut lawan dawuh kita Kakang. Ah iki malane nafsuku tak tokne saka guwa garbaku. Mergo aku arep duweni ayan kang suci. Aku arep bangun kahiwanan aja nganti ngribet lakuku. Ora ngurung jaganen raga iki ya. Iya Kakang.
Semaraku kang parepta Kakang. Kakang Semar. Ulang kang sowan Kakang. Wah, perkenjong marudaya apa kali jenenge Jawa sing ora dadi wana-wana dadi Allah. Kakang Semar kula ingkang sowan. Kakang Semaraku kang prapta Kakang. Welah. Sajak ora medholekke lawan praptaning ulun, Kakang rada kados pundi? Agak pundi jeneng medhaya ora takoni karo sing duwe mari jenenge ngaramu bingung kali bingung. Kula kalah sampeyan namung dayo kan. Nyatane sing didayu iki namung bisu mawon kula nggih bingung kan. Kakang Semar Mas Padana, kula ingkang sowan ya Kakang. Kakang Semar ulun Aripadaka pun Manikmaya ingkang sowan Kakang Nayantaka. Kakang Ismaya kula ingkang sowan. Wela sajak nyepelke tak polo gantang kowe Kakang Semar. Adi Guru sabar ye. Ojo diempuk Kakang kok kowe. Leng-lenging dia mengung-mengung kong kandhuang rimang lir leno tanpa kanin yen tantu lusa mengku sang Dyahutama wayah ulun wisanggeni kang prapta. Yo Eyang Bathara Manikmaya aku mbok menawa yang ora mangkling karo wisanggeni piye ngger slamet le. Eyang Bathara Narada slametake aku ora lang sawiji-wiji kok ya. Orane to. Ya ketakon sithik. Ulun Bathara Gulu iki mau kok banjur nyepeng wujuding cupu Manik Retna Dumilah arep dikeprokake karo Kyai Semar iki mau dipikir sadurunge apa durung? Apa dosana lupute Kyai Semar? Apa tunane Kakang Semar? Apa jeneng Wo Semar to Kyai Semar mau dadal marang pukulan Bathara Manikmaya gawe rusak kapitunaning Kayuwangan lan sapiturute. Kok banjur panjenengan pukulan Bathara Manikmaya arep mawa gantang wujuding Kyai Semar ki mau? Dosa luputing Semar digendong dindit wis anggene kowe ora ngerti. Dosa lupute ana ngendi? Ulun iki ratuning dewa-dewaning dewa-dewa ning Pratitah ya kene ora dipedholekke kelawan Kyai Semar. Ning kono banjur tuwuh Bramanti aku kepingin. Aku mula gantang Kyai Semar ngiras pantes. Karang kadempel tak gawe sungsang bawana balik. Weh, lha lupute apa? Lupute Semar ya kene bakal ngungkuli mangasa ulun. Wani bakal mbangun ing Kayuwangan. Mongko Semar kuwi ora duweni kayangan padha karo Semar kuwi mau. Ngayawara tumindake nggoning bakal ngilani dada ulun ngepel mustaka ulun, ngembari pangmasa ulun ing Kayuwangan. Lah dalah. Pukulun Bathara Guru, pukulun Bathara Guru. Panjenengan kratuning dewa jelandhep dengkul pikire, Pak. Wah, untung ki mono wis anggene sing teka yen ora dadi apa Kyai Semar ki mau. Yen to nganti kelakon dikeprok karo wujuding cupu Manik Astagila ya cupu Manik Retna Dumilah. Weh lah dadi geger jagat iki mengko. Pukulun Bathara Manikmaya. Mitrang bab perkara iki mengko kalebet diterjemahake karo Semar. Matone saiki ayo. Panjenengan pukulun Bathara Manikmaya lan pukulun Bathara Narada mentar sawetara merga iki dina Semar lagi ngraga sukma Semar aja diganggu.
Wanomanmu. Inggih wonten dawuh menapa Raden Wisanggeni anak Raden Janaka. Mantune ana wujuding dewa sing kladuk ati kejroning panampa, ana ratuning dewa sing lagi dadi si pengung kang hanggung hambrunggung, dadi si pengung kang gumarunggung. Tegese pukulan Bathara Guru lagi kelimput pikiran lan atine mas padake marang gelaring Kyai Nayantaka. Kados pundi Raden? Kae Semar ki lagi jenak jenjem ngleremake swasana jiwaning sing ana sajroning raga. Aja nganti ana dewa sing padha kladuk adi kejroning penampa. Aja nganti ana dewa sing padha saudon ngenani bab perkara Kyai Semar. Wo. Inggih Raden kados pundi? Yen wong Semar lagi kahanan sing kaya ngono kuwi tegese abot sesangganing kewajiban amanah saha tanggung jawab sing diemban karo danyang ing tanah Jawa. Kyai Sabda Palon ya sinebut Kyai Semar Badranaya. Mula saka kuwi awake dhewe aja ngribet ing laku. Aku karo Wabot Wanoman ora ngiras pantes ayo. Padha njaga raganing Kyai Nayantaka aja nganti Kyai Nayantaka mengko banjur lunga saka tanah Jawa. Loko lunga saka bumi kejawen iki ya, Wanoman. Oh, ngeten Raden. Mula eling nalika jaman wewangson kang wis kawedhar ing donya maya. Akeh kang padha ngonekake yen Sabda Palon agih janji. Satemene mono iku kabeh mung kleru ing menapa aja ana wujuding ukara kang hanyempyok marang si Sabda Palon Kakang Semar sing tundane ora ngepasi lan ora menerake. Mengko mundhake siku uripe. Ingkang leres kados pundi, Raden? Sing bener kuwi Sabda Palon ninggalne tanah Jawa. Mbok menawa ora suwe meneh. Lajeng wirid lan uga wingit walatipun kados pundi? Iki pemerintah wis ketok palu ibu kota negara kuwi pindah ning Kalimantan Penajam Pasir Utara. Wis ngalamat. Mula jangkane Jayabaya jarene wis 500 tahun mongko kuwi ngadepi 500 tahun kuwi sajroning taun 2022 iki. Arep enek lakon Sabda Palon agih janji. Kuwi ora nagih janji malah lunga. Nglungani marang sekabeh sing padha dimong. Mula yen ibu kota wis pindah ning Kalimantan saiki delengen wujuding pulau Kalimantan kae wujuding kaya Kyai Semar. Madhepe ngetan karo ndedonga. Nek wis Semar niku dipindah ning tanah sabrang manggon ning Kalimantan kono ateges ning Jawa kuwi ora sing ngomong meneh mbuh apa sing bakal kedadian Wanoman. Kiai, kula aturi jenak jenjem wonten ing tanah kalahiran kawula sedaya para darah satriya tama Kiai. Sampun ngantos paduka ngelesi nggih Kiai, kula nyuwun pangapunten Kang Agung. Menawi tasih wonten darmanipun satriya ingkang nalisir saking anggering kautamen boten condong kalian raos paduka Kiai. Boten langkung nyuwun pangapunten tetep bumi tanah Jawa panjenengan hayomi Kiai. Tetep bumi tanah Jawa panjenengan hayomi Kiai. Wis Wanoman kabeh kuwi mang iso diwiradati kanthi lantaran kudu nggunakake wangson kang tansah eling Kakang Semar. Merga sak bejo-bejane wong kang lali sih bejo kang eling lan Mas Padha. Sekabeh ngruwet renteng kang kaya mangkene iki mang kabeh ana tinarabukane kok Kakang. Mangkul wis ana lelakon jenenge Semar nggaduh Sekar Tanjung. Ya ing kono bakal pulih
Mula mulyane kamulyaning bumi tanah Jawa Kakang lho inggih mengkene konten kula dherekaken Raden Bambang Wisangeni dipun singitaken ri pujinipun raganipun nggih Putrana ya apa Saksana hamentang gandewa Kuntala maraja gadhe pegate ngrananggono weh la tala bedes munyuk putih ijih urip kuwi Anoman anak dasa muka sing wis modyar bari urip dadi bangsa Seluman kowe baris pendem konangan Anoman ayo ning ndi padha ampiak awur-awuran ya ora tedeng aling-aling dewa kabeh padha mrina mruntik atining padha gugup anane Semar nggone bakal mbangun wujude Kahyangan lah perkara iki tumundane marang Pukulun Bathara Kala ngepiake wadya bala saka Kahyangan dandang mangure aja nganti mbacet gone Semar bakal bangun Kahyangan Semar ki kere ora bangun Kahyangan apa sing bangun Kahyangan mbok nrimo yen to pancen duwe gubuk penceng gubuk ya wis kae duwe Semar aja dadak milik marang panguasane Pukulun Bathara Guru delangap-delangap paton bisa ngucap mung syukur giagap cangkemmu dudu kaya ngono kuwi niate Kyai Badranaya ora ala kaya gedhoanmu kuwi mbah ora idop sing penting aku marang Kadempel apa gawemu marang Karang Kadempel tak gawe sungsang bawana balik Kyai Semar Badranaya kono bajutake laku menyang katon jebabah bangke si Anoman wah mindun gawene Anoman biyen ngakoni aku kalah karo diapurmu saiki wis malih dadi bangsa Sleman wiwuh imbuh kasektenku buktekno kene ana ing ngareping Anoman legane ati ora sakaken cangkemmu wah leno pengendamu sampluk punggung baumu ceklek poteng-poteng aja takon dosamu Anoman bumi gonceng langit lat-lat katon lir gejane alus
ora sang nawe gandrung sabarang katulu hati-hati kowe ayo Aja tinggal gelenggang colong melayu ayo ayo mundur dosa kumara sing najul kali ati petek putih sebelah nur diajamul kali ati tak kulo aja takon dosa mbak wis gerang gaplok tuwek peyot laku ora jejeg wah sentosa sik prawira hantumu kowe Anoman ayo ora pangling sepaning dosa ya as ya jamu kowe ya woi yo yo wah waduh
Nuju mawur mangawur wurahan Tengraning ajurit gong maguru Gongso tetek adya putula Wara panjriting turangga asti Aja alok wong karang kadempel senajan betengmu Bekasing Senopati Ngaloga negara Swelagari mung sakwujuding Hanuman padha-padha anak Bathara Guru Ayo Anoman kuat nadai siung pengabit ku tak sembah idri-idran aja takon dosamu kowe Padha golangene kalbu ing sasmita hamre lante aja pijer mangane Indra piye Raden yen sen maju buta kae wantune aku jih mikir kaping 1000 ya Anoman pancen bener kandhamu kok Bathara Kala kae ora ngger sipating titah sing bisa nandingi merga katiasan saha kasektene wis linuwih. Aja maneh jeneng lamaing jalma menungsa dewa wayi wis Bathara Kala ngamuk. Pusaka sak jenggring salaka ora bakal mempan karo wujuding Bathara Kala. Wah, Bathara Kalane ngamuk, Bathara Kala ngamuk Anoman. Ya mung wae kabeh mau anu kok. Inna ma'al usri yusra fa inna ma'al usri yusra. Tegese piye nggih? Ora renteng sekabeh sing kaya ngene mesti bakal ana kerampungan. Bakal ana celah pepadang sing minangka kanggo anjek marang katentreman kok. Sing penting awake dhewe fa ila rabbika waragab tegese pasrah marang kersane Gusti Kang Karya jagat. Merga Gusti Allah paring dawuh jeul niyat tajib naam nyuwun marang aku mesti bakal tak paringi kuwi dawuh Gusti Allah. Mulai yo sawetara sesingitan dhisik. Kabeh mau fa ila rabbika waragab dipasrahke marang kersane Gusti Allah. Subhanahu wa ta'ala sabab apa? Perkara iki dudu bakal menungso sing hakimi, dudu menungso sing adili. Mergo alaihissallah biya kamil hakimin yen Gusti Allah mono hakim sing paling luhur derajate, sing ora bisa disuap, sing ora bisa direkayasa nalika daya apa wae. Tetepe kabeh bakal ngunduh wong pakarti tapi kok dalemaning Malik Yaumidin kok wong. Ya wis jen pancen ngono ayo nggih. Sesingitan lawe dhisik, ora lewat sing disingitake kudu ragane Kiai Semar. Aja nganti ragane Kiai Semar kok konangan Bathara Kala wae wah nek dileke dhisik iki. Ayo ya tak derek lakumu, lakune awake dhewe bebarengan lawan para kadang Brata Pandhu sekabehane. Ayo konten tansah reruntungan lakune kok wae.
ana kidung kang rumeksa ing wengi teguh ayu puto ing lorona Sinarendra Kasasmita luput ing Loli parekan jati parekan jati namanya lumati sing Gusti Barat ayun Mas Ayo
Ngatrengi gunging panuwun ingkang tanpa pami ya nduk bengi iki awake dhewe tinimbalan panjenengane Bapak Sukarsi. Bapak Karsi katalah kondo. Iya. Wayangan Titrus Kirowatan bintang tamune Mas Percil ya yung. Wah jan meriah. Ing atase sumber blimbing iso nekake Mas Percil. Ki upama ora nek Mas Percil sing delok paling mek loro nduk. Aja nek kok golek cendol. Loro lanang karo wedok ya bener. Golek klembungan sitoke ora enek sing dodol. Iya. Pancen ya kabeh mau wis anu kok watak wantu dandang sumbyang kok yo. Piye? Ngendi nggon ngendi papan nang nek bintang tamu. Mbah Mas Percil, mbah Mas Kodok, mbah Mas Becok mesti rame ya yo. Ning aku ya rah ya rumangsa marang Pandha karo panjenenganing Bapak Sukarsi. Iya. Uluk salam nggih awake dhewe wong Islam. Iya. Ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu fil huda wa dinil haq. Iya yang liyan diranu ala tiknikuli walau kalian musyrikun. Ngono yung qalu subhanakala kok ndo. Ilmalana kana ilama alam tanah inaka antal alimul hakim la haula wala quwata illa billahil alil azim. Artine apa yang takon Mbah Tomo? Kok malah takon Mbah Tomo. Aku karepe nduk iki mau wis rumangsa bungah marwata saka sajroning galih. Uga sungkem kula kunjuk pepundhen kula panjenenganipun Bapak Haji Tarmin. Sapa Bapak Kepala Desa? Apa wis munggah kaji ijik calon. Mula ya tak daftarke Bapak calon haji Mbah Tarmin ya. Wah cenane, Nduk. Nek ngeneki sejarah Purwodadi ora nek loro meneh kok nggih. Iya. Jenenge kepala desa kok golek tanding kok angel eran. Iya. Pokok anggere Mbah Tarmin iki jek maju ini wis kabeh dadi leker buntute, Nduk. Wah jan-jan tenan. Kepala desa teladan kok iya. Mula nek ning Gondono Mulya kuwi siji Kedung Salam karo kene Purwodadi biyen kuwi jeneng pilihan kuwi tenan. Golek tanding ki nggo keluargane dhewe. Mergo kabeh ki nganu kok, Nduk. Wis pinantu saka sanubari pekerti uga nuranine kabeh para masyarakat Purwodadi nggone golong gilit tansah nyamiji marang tujuan ngono. Mergo wis cocok karo Mbah Tarmin, Nduk. Iya. Iki sapa ya jek nyalon neh ya kudu. No. Tuh. Kowe kok kampanye. Lho ora kok jeneng aku kampanye kok, Nduk. Kabeh iki wis cocok arep golek sing piye meneh lho kuwi. Ngono kuwi. Apa meneh, Nduk, iki mengko bakal ana undang-undang anyar saka Menteri Desa karo Transmigrasi kuwi. Lek sida iku mengko kepala desa iki 2 periode ning suwene 10 tahun, Nduk. Ya nganggo pilihan ning tetep iki ning menawa sida iki 10 tahun. Sak periode iki 10 tahun. Dadi iso 2 periode dadi wimbuh dadi 20 tahun. Iya yung ya. Apike Mbah Tarmin iki jane ning endi to yung kabeh kok padha milih Mbah Tarmin sing kudu ngasta ing kepala desa. Nduk, kepala desa iki jabatan politik kok nggih. Beda karo lurah. Lurah kuwi jabatan karir. Mula terkadang ning Karangpadesan kuwi dipadhake lurah karo kepala desa. Lurah ki beda kok Nduk karo kepala desa. Mula kepala desa ki jabatan politik nggih, kudu dipilih nganggo masyarakate. Mula kudu adu program visi lan misine lan kudu adu ketangkasan nggoning mikolahake Gemah Ripah Lojinawi bisa ndadekake Desa Purwodadi Gemah Ripah Lojinawi baldatun thayyibatun waratun ghafur ngono to, Nduk. Iya. Ning ya omong nek cacate sithik, Nduk. Cacate Mbah Tarmin ki apa? Ora tau gelem nanggap awake dhewe. Mongko lek bersih desa iki jane ora bakal larang. Wis pira-pira sak paweke. Wong ngelingi kene iki ya kawulane lho. Engko nek tak undangi demit juruk titanono lho tenan lho. Malah ngancam. Yang ana bintang tamu ndang ditokke karepe ndang padha lega. Mas Percil bendang metu, engko nek Mas Percil wis metu, penontone saya rame saya ngaksek, engko Mas Percil medhun terus wayange buyar lho. Oh, dereng siap.
Mas Percil dereng siap, Mas. Lho tekone kok ora ndat men to Kang Percil iki. Kok teko kene bar magrib kaya. Oh, J. Oh ya, J foto-foto. Wah, jantenan selebritas terkondang. Mas Percil Yudha Yuwono. Mesti karo Mas Kuntet karo Mas Hengki, mbok menawa. Ya kaya ngene iki mengkahanan wong ngudi seni kok yo pancen wayang ki ning ndi-ndi nggon. Anggeren ning bintang tamu apa meneh lawak utawa artis kondang ya mesti rame. Heeh. Ngene iki rame meneh panjenengan Mbak Karsi iki ngundang Mbak Manohara, Prabarini, Mbak Lucy Brahman ngono rame. Rame neh nek Bambang ngobong terop. Oh ya. Malah. Mula bengi iki sadurunge ngenteni Kang Percil, Kang Babang karo Kang Mamin ayo munggah sik. Nih, iki ya kru dhewe. Lagune napa, Mas? Pesenane Mas Percil wae lagune napa minggah? Oh, nggih, mbah nuwun sanget. Wah, iki sibuk iki anu ae, Nduk, karo ngenteni Mas Mamil karo ngenteni Mas Percil kok Mas Mamil. Nanti kleru. Ayo sak lagu ae, Nduk. Sak lagu, dinteni sak lagu wae dhisik kanggo pemanasan. Sak lagu kanggo pemanasan, aku arep nrimo ing pandem kok nggih. Nrimo ing pandem. Wong wayangan ki kudu kabeh nrimo ing pandem, enek sithik ndum sithik, enek akeh ya dindum sithik. Mbak Partin marang mlerok. Enek sithik dindum sithik, enek akeh ya dindum sithik. Malah kolon. Aku arep nyuwun gungan karo panjenenganing gawan teko omah Mitin Kali Sangkrah RT 30 RW 7. Sapa? Bu Wiwin. Nyekar apa nrimo. Wi. Iki garapan anyar karo kenalke. Wah. Narimo jroning batinku. Ya ora ngono kuwi. Iki sak lagu mawon. Monggo. Kepareng nek diketawangke nderek nek langsung buka celuk ya buka celuk. Apa langsung buka celuk ae? Oh, ketawangke, Mas. Ketawangaken riyen. Karo ngenteni Mas Percil. Nggih. Sroning suka kudu eling lan waspada riris sarata rama tolong aku kan. Karo aku pasemone ngete banget lara ati iki aku pasrah ngrasane ya
ben tambah senadyan pahit tak tompo Langsung disamboyone Mas karo ngiringi Mbak Lucy. Kebak anarimo Jan gayeng ya nduk. Penonton cuk Semarak ya yem. Mbak Lucy ya wis rawuh. Monggo kang kawogan panjenenganipun Mbak Lucy ki saking Ponorogo nggih kepareng jantenan dulur wedok nduk saiki tambah gendut terus. Jan. Tambah obo. Tambah obo. Mundak kandel. Lho namine niku Lucy Brahman niku pun nenten tegese to Kang Mas. Tegese pripun? Nggih. Oh padahal urung kenalan lho ya mau. Urung kenalan nang Setiarjo ya aja kelon maksudnya kan kancane ngono lho. Nggih, rawuh Mbak Lucy. Alhamdulillah sugeng nggih sugeng rawuh. Sugeng dalu Kang Mas. Areng asma Pak Dalang sinten? Gayane. Ya oleh kenalan to sih. Ya nggih. Dalem Pak Sarjono saking Nganjuk sajatosipun. Mong katut babon wonten mriki. Katut babon teng Dono. Teng pundi-pundi niku babon maring ngintil jare nggih. Babone wong. Sarjono nggih. Jenes. Pak Dalang Sarjono nggih. Alhamdulillah derek tetepangan. Nggih Mbak Lucy. Iki wau pun perjalanan sekawan jam setengah meh gangsal jam. Ngoten lewat lintas mboten. Mepe ilang-ilang. Waduh. Nggih to ya. Lah apa Sherlock lokasine enten sing luput? Napa? Sherlock lokasine jelas mboten wau. Nggih jelas. Jelas. Tapi sing nakal niku enek wong wedok niku lho nyalah-nyalahne niku lho. Kudune menggok ngiri dibolokne kanan. Walah. Nyapa aku kerep ngono kuwi dilebokne lawangan kuburan gaene.
aku biasa aku. Tanggapan barang ya wis ora kur menungso tok. Alhamdulillah. Sowan wonten dalemipun Bapak Sukarsi. Bapak Sukarsi niki wau Sutarsi. Sutarsi. Su niku manusia baik, tar niku roti, si niku si iki terasi. Jadi orang baik yang selalu makan roti dan nyambel terasi. Nah, engko lek artine cak percaya mbok aku ora ngerti. Dadi niki ngluwari ujar keng Ibunda. Nggih. Kang Suwargi almarhum nggih. Bilih sewanci-wanci napa mengke krama putranipun badhe ditanggapaken wayang kalih anak bangka niku Mas Percil CS ngoten nggih. Mboten kata lumpen kula katut dalu niki. Ngaten. Sampun diluari nadare niku wau ya Allah. Mantene terharu sampai nangis-nangis nggih. Mugi-mugi dipun tebihake saking sedaya sengkala Pak Dalang. Diparingi kelancaran. Mangke dipun paringi kelancaran ugi anggenipun babaran benjang jenengan pun pirsa bisnise Pak Sutarsi. Napa niku? Wah, niki nggih nekane sampean namung bawang sak siung. Alah, guweton aku yo. Kok kene mah guweton aku, kemurahan lek njaluk. Kemurahan. Guweton aku. Saniki nek Purwodadi, Purworejo ngantek dugi Sumbrata kondang. Saben tiyang gadah damel Mbak Rusi. Niku mesti sing ngebosi Pak Sutarsi. Masyaallah. Mulai bawang, brambang, garam, masako, sak sembuhan Pak. Dadi genekane sampeyan bawang sak siung lho mun teko. Lah berarti wangsul mengke kula dolali bawang. Wah, ampun mboten. Nggih, pun kesupen lho Pak bawang kula Pak. Derek gabung kalih kanca-kanca senior wonten tlatah bumi. Pundi mriki Pak? Sumber Blimbing Purwodadi. Sumber Blimbing Purwodadi niki kanca-kanca saking Malang napa saking Blitar? Niki Malang. Niki sing nalika teng Sitiarjo ngadosi jenengan riyin. Melihat para bidadari-bidadari sudah ciri khasnya. Nah, Waranggono saking kita Malang. Jan luar biasa. Yayine dhuwur-dhuwur, dawa-dawa kan. Gaene soalnya ngremo. Nah, nggih. Lek kula kan gaene kan anu kriok dadi ndek. Keblekan dadak pas duman ngono kuwi aku ndak kebagian biyen nggih. Alhamdulillah matur sing penting seger kok Mbak nggih. Nggih, seger waras Kang Mas, mugi saged jodoh benjing saged pinanggih malih. Matur sembah nuwun tuan rumah sampun nimbali kula sak kanca. Ugi sugeng dalu sedaya Bapak Ibu nggih. Alhamdulillah sehat sedaya nggih. Nek mesen niku pun kajaman corona niki Pak, Corona pun minggat nggih, saiki karek slamete sehat sedaya bagas waras gitu. Dadi budal mriki wau kula pun lunas. Jadi mangkat niku pun lemes dempes niki. Tapi ning mriki tas enten virus ya, Mbak. Nak virus napa niku? Virus becekan. Lah, bener no. Lek niku ning ndi nggon virus becekan karo virus nutup utang. Tekono seniman-seniman iki gayang sak rendeng kur nutup lubang selama 3 tahun. Lho, sing guyu berarti padha aku. Lah niki sinden kula niku pelek mobil ngantek kadol. Lah sami pun. Oper tombok nganten piye saking ya cicilan ya piye. Nggih, Mas kula niku jaman corona niku mboten nyinden. Kula nggih sadian ten pasar. Kula sadian klambi sandangan niku kathok nggih jeruan napa nggih. Sager wong liwat tak tawani jeruan, Mbak. Lek nyauri pripun? Pripun, Mbak? Kok mikir kathokan dipangane susah. Dadi padha mawon sedih nggih sing pedagang sedih seniman apa melih. Wis kaya kiamat rasane alhamdulillah. Niki Mas Percil sampun siap lho. Oh sampun siap. Nggih, kanca-kanca katuran minggah manggung mawon. Rombongan keket mau nggih. Nggih. Nyuwune lagu napa Mbak Lucy biasane diiringi napa prayogine supaya Kang Kawogan niku syukur no penggalihe. Apa kuwi jenenge tukang parkir ngombe dawet. Ah, nggih. Joko Tingkir. Ya Mas Ipul, Mas Didik dienggo di Mas Andi diaturi Joko Tingkir. Kangge sarana Mas Percil munggah. Nggih.